Tasnya talu tomole kamorawani ayo pagel larang nengge rengge karya siswa carita murih anggrem punyu ayo samangke kapan kapurba kenayan kiai dalang kang wus wasi Oh.
Sebabnya si bumi dati lacemnya si Paku Ojo gotongan si Megan adernya si Paku Jangan Yeah.
Ong wilahing awigna mastu nama sidem. Ana Ratu Langkung Sudibya Pranatengrat Pramudibya. Montor-montor wetan anggendanu kilen. Rep Susang Yangiwang Pratanggapati. Kilen pinayungan Asta Gangga Wirandanu. Astok wintangan gogo banyu ora papan tanu teksipun tulis. Wonten petakan sepupundi papan suhu tulis. Sumurnek wonten kang mas sepup papan, sumurnek wonten kang mas sepup tulis. Ananging tetelo papan suhu tulis menika tan prabedo. Marem kita mas sepupundi papan suhu tulis. Awi kita jubujar setunggaling dalang. Oh jari polinansis kita on dalam mereka kudal piwudang di kudal kondo yang sampun ilang dene serpang kaya kudal mereka kangki naryo wawaton tugu mendek saking surau sing wedo setunggal minas wedo pariko kaping kali wedo pustokoro jopurwo tiga wedo purwokondo sekaman wedo Mahabharata. Wedo sawang mesraos ana suraka dhata sawala padha jaya moga bonoa. Ana suraka dumungan ing sisih wetan dhata sawala dumungan ing sisih kidul padha jaya kilen ler moga bonoa. Purwakaning cariyos wewaton kandha budha purwaka. Kondo marang satane buka marang asal agamane purwaka marang kawitane. Pramnu semeke kathah kinastan prang budi kang tetelamu karya tilasing tabet ingkang wujud gambar rineka jalma yuku kaminastanan wayang. Wayang pralambita wewayangan ing agesang sarta gegambaran ing pakatine menungso. Nggih menika pakarti saya saha pakarti awon. Sinten jalma pratata saya tiba di pikantuk nugraha ganjaran kang bagus. Jalma nandha tentu badhe pikantuk pakuman rekaos. Ya Gusti paklawan dosa perkarane. Wayang kawinipun ringgit-ringgit taksipun karta miring karana dipun anggit. Anggitanipun sitento yuka anggitanipun para pujangga linantum dumingune kalebet Kanjeng Kyai Sunan Kalijaga. Gumlaring Jagatraya wonten jaman ageng tigang perkawis. Jaman Tirtayuga, jaman Gepara, jaman Sengara. Jagatipun sedaya tigang perkawis. Guruka Endroka Jananuka Jagat ketiga musak juga kangki Narya wewaton. Marma kasebut jaga Endroka jaga kang gumlar tasing awang umum mboten wonten titah ning Marcapada awonten wewarnen iku caturwarna Surya Candra Kartika Wiwah Bawana. Sinege gantos kang Cinakrabawa Surep dhata pitono anenggih negari pundhita menika kang kekwadi dosa purwa. Eka Marsuji adilangkung dosa wilang 10 purwa wiwitan. Senajan kata titahing dewa kasungan akoso sinunggu ing pratiwi kapiting samudra loyo kata kang senganggono raras. Nanging budi kadu negari Tasik Wedi pun ditawau gimana ngomong negari Tasik Wedi pantah kinaryo bebukan yang carius awit madu senegara satu datan pikantuk kari senat jentos sewu budu jangkep sedoso. Negara Tasik Wedi negara kang panjang kunjung panjang pasur ke gemah ripa lo jenawi kertotora harjo panjamu sengarani dupun saparing projo punjuk duwu nunggur kami bapani narindro pasir samudru bukir gunung
pranyata negara tasikmedhe kata pegunungane ngrengekaken pesabdan nengenaken benawi ngayunake bandara ageng. Lho tulus Kang Sarwati nandur jenawi mure Kang Sarwati numbas gemapor kalu Kang Sabyo lumaku dagang siang panturanti. Mboten wonten pedhote lapet dhateng sengsayaning margi. Arep papor kula Kang Sabyo dumune wonten madani kita. Saking kathah wis pangerteni ketingal jejel apipit abenjukit tepung tritis papan wiyar ngantos ketingal rupek saking karah harjane negari. Kertetep saking marmuka ingon-ingon raja kaya kebo sapi. Iya siang samya gelar ning pangonan Yesus samya balinya kandange piyambak-piyambak. Datang wonten ingkang cinangsang amin mboten wonten kang lumampah Durjana. Raharjana lagi semeng pedusuna siang tetep wungkul lagi darah pola tetanen. Ingkang cepat sami manglo kang tebih samya temiyung samya sok glondong pengarang-arang peni-peni raja peni guru bakal guru dadi ing kinarya panungkul menteri bupati sekaripun dhewe Prabu Jak selebeti kawula putus priwaji kuling nagri sinten menika Kang Wisnuwa kelenggah wonten ing kursi gading damar kencana Narendra tasik wedi menengas bejejuru sang Prabu Ratu Ayu Dewi Winduwudan jejuluk Ratu Ayu Dewi Winduwudan Narendra wanita nanging Narendra berbudi bolosor asih tresna mring rodasi tresna mring sesama ning jalmi tresna mring sesama ning agesang nojur pati sang Prabu pinarak lenggawun kursi gading damar kecono ngagem lemek bebutra dening binati kumolo lenggah kaya pedu serimpi manggung ketanggung kang samyo ngapil upacara noto banyak dal argur ko sak monggaleng kang kaco masing dipanggung kang saloretno lenggah senebalir goni itu kini buntan lir badak kalakir kasturi kongas gandane sang Prabu blabar dibukai pasokan mambang-mambang lir samudra suri ketinggal jejela pepet tuk dengkul tumpang uroko sinteto puniko kang pisnewo kelenggah wonten ing abiyantara noto kadang anem kadang taruno satr bagus dasar lecir kuning kadangipun Ratu Ayu Dewi Winduwudan kekasih Raden Windu Kesumo wadurur detik pring susah senar jato prio selirane putri kondang kawonang onang sak indik ing suantoro yen prio ngondang ake kadik dayane ngondang ake bagusnya yen wanita ngondang ake ayune besoane pun Raden Windu Kesumo lenggah silam lepas temuk lemari kenduun iya ya tuh jemi bulu dan nanirun yang semua sakan gini pun nganti-anti timbalan pesri noronoto lenggi berat di pintu semua sinambung pati widah tuh putus priwaji prinagri ingin nama pati gading ngepang ukir rep sing demper manem botol-otol abani wang alik seksam nirono datan wonten godhong kekayon kang ketinggal bang mung kepareso slotring mat digending padengasan saluring tatak rambat kepereng patik clengkerang patedeng imbal ganti lir mundur ketekon damel senenging panangkilan panangkilan putito menika yaiku panangkilan kraton Tasikwedi sinegeng kamur bengkono mbutri antaruk dangu sang Prabu kerso babar sabdo pangan diku kami jineng lesan dian sembah eleh ulun
kabur-bur sang murup benglet. Sahanan ingkang mikunan sing dasi manuwe manugroho lesiswantara sagustrawastan kang minulya. Yeah.
Sedian sembah ireng ulun kapur-pur sang boro pengerat sahana nengkang om megonan sing dasih mawe buka sa weku masiring telah handian kunang among bo duk taneng ratu tomo manwe manugroho Leseswantoro Sagustrawastan kang minulya pinaringan karahayon Windu kesumo arine pun kakang engkang sutresnani Dimas Windu kesumo bocah kang lencir kuning nuwun kula katimbalan kanggo Prabu mosta uningane kepara suwe kang dadi pisuane jeneng para winantu sokwe karaharja Dimas Windu kesumo nuwun inggih mboten manggih pambeng setunggal menapa piswanipun ri paduka teng arsa mundi dawuh timbalanipun kambung ratu kang rumtak dumateng piswanan kula ingkang menika lulus raharja kanthi sambikala ri paduka kula Windu kesumo ngaturaken sukeming pangabdi konjuk kartur kambok ratu pepundin kulo yoyo ndatomo kan ngagawe suka gembira ning mana orang yowe bojo pang suling sun kebar kata mio Dimas Windu kesumo guruan ging kulo nampi kulo tambi astokani kulo pun diwun mustoko jumencang bocah kengrek peruntaking panojo mugian dadosaken jimat radaging kayuanan kambuk ratu pepunden kula merayogake sawetara ingkang dadi piswanira Dimas Windu kesumo nuwun inggih matur kenging panuwun kang tanpa pama kambuk ratu sumrambah marang piswane kakang pati gading pangukir nuwun kula katimbalan Gusti kula ingkang suwun pepunden kula ado sunawi cedhas ora ketake apa boyo ingkang dadi piswane kakang pati gading pangukir winantu saka ingkang raharjan kakang pati nuwun-nuwun inggih mboten manggih pambek setunggal menapa Gusti kula ingkang suwun
Piswani buka ngadi saking kepatian mundi dawuh timbali pun Gusti ingkang rumetak dumateng piswanan kula. Ingkang menika lulus Raharjo Kalender Sambikala. Nggih ngadi saking kepatian kepareng aturaken sungkeping pati kunjuk ngandhaping pepatu Gusti kula ingkang suwun. Iya Kakang Pati Gading pangukir sun tampi kanthi agawe suka gembiraning manah. Ora liya we pujo pangestuning sun katampiya Kakang Pati. Gurawan nggih kula tampi asta kali kula pundiwun mustaka cepencang saking rek pun taking praraja mugi dadosaken jejiman radeging kayawanan Gusti kula ingkang suwun. Ngejaba saka iku Kakang Pati. Ari king sun durung asa medharake kang sun penggaliake. Ora ora ning sun kesunginingane munggo pakatening tata rajaning negara Tasikwedi. Ingkang niku Kakang Pati Gading pangukir ora ana maning jaba sura Kakang Pati kang ana atur palapuran bab perkara kuwe Kakang Pati. Nuwun-nuwun inggih kathah pidhus lepanjungking samudra pangasami Gusti kula ingkang sampun. Matur kanthi trewaca Kakang Pati. Kanthi para menteri bupati sumekaripun sedaya limrah bijak sole penting kawruh putus pring wajib ling negeri. Mingga para kadhan para praja siang pantor titah sangge gladen ulah dening peperangan. Ingat dipun gladen ing sanggining para bintara minggaing prawira. Mbok beli sawan siwan siwoten para muka saking sak njawel langkah perduga Gusti kula ingkang suwun. Ular turi darnindro kang sekeco pakartipun boten nguci mandi Gusti. Bagus Kakang Pati. Ngejauh saking mekaten menika Gusti kula ingkang suwun. Iya Kakang Pati gading pangukir. Kaulingan perkepuluhan ingkang sami dumunung wonten madani kita dusun ngadusun. Mboten wonten kalumampah Durjana Mara Padu Cecuwilan Owan Ujurutik mboten wonten. Sedaya nika samya sayek saka kadhi samya mundi dawuh Gusti ngopati dumateng karah harjaning negari. Mekaten atur palapuripun kang ngadi saking kepatihan kathah pidhus lepanjungging samudra pangasami Gusti kula ingkang suwun. Bagus Kakang Pati gading pangukir. Muga-muga negara Tasikwedi siang pantor titah sekar sing sambikala kali sing gudha rencana. Eling omring pangandikaning para winasis pakarti-pakarti kang wis becik mugya lestari sadangune ya Kakang Pati. Nuwun-nuwun inggih Gusti kula ingkang suwun pepundhen kula. Ngejaba saka iku Kakang Pati. Apa ingkang dadi gugupeng tias nalikane sira tinimbalan suwan panangkilan? Nuwun inggih wiswanipun kang diwanter tinimbalanipun upami wonten berikan buat sumur puting datengin gelap lepat tuno. Kemepiri memakai dus panjang putra dua dua teng sama diri selok kumuloso ngengerti saking kepatian ngangkeni. Bili bejak saking pun ngengerti kalau saya kepatian menikah Gusti kloy kang seluun. Wiswani pun ngengerti buat tidak mau berdiri terdampak surian badai kacunya semua stok ketika sembungan jojo. Kacuk semuun jogo mboten badhe ngrianto sak lugur teng kolang-kaling pinarasastra Gusti kula ingkang suwun. Tobat-tobat. Kakang Pati gading pangukir sira kok duwe pinemu kang mengkono kuwi. Senajan to ingsun duwe rasa weneng ewa sakmono, ingsun ora bakal tumindak ingkang sak menang-menang. Ngerteni ana negara Tasikwedi ra iku negara negarane hukum. Negara hukum dudu negarane kewan. Pantes wae negarane kewan. Ana kalane kewan cilik dadi pemangsaning kewan kang gedhe. Kewan kang bodho dadi panganing kewan kang pinter. Kewan kang kalangan dadi panganing kewan kang menangan. Iku yen negarane kewan. Negara Tasikwedi lha iku negara hukum. Senajan to ingsun dira sewenang upama sira kedunungan luput. Wajibe wong luput nampa paukuman, nampa pidana. Nanging paukuman pidana dibobot-bobot diimbang-imbang. Sepira lan dosa keleputane Kakang Pati gading pangukir. Nuwun-nuwun inggih.
kathah dados lepnyong ing samudra kang sami pamanggih kula kang matur katur Gusti kula ingkang suwun. Ora dadi apa Kakang Mati. Dimas kadang ingsun windu kesumo. Nuwun kula katimbalan kambok ratu pepundhen kula. Maju kepara ngarsa ingkang dadi pisuanmu Dimas windu kesumo. Nuwun inggih. Matur ing panuwun kambok ratu ngestuaken dawuh. Lirsapatin suntu miling mangu ladi pos pito endah kang warni Sekar warsi ke oh ku menyuting tias ku menyuting tias boyoto jatuh kromo pepundhen kula palipurna ingsun nganakake bagi pinake mring para pilenggah kang sebaning paning kilan taksi wedi ingsun bakal medharake kang sun penggaliake widuk sumolan Kakang Mati gading pangukir nuwun-nuwun inggih Gusti kula ingkang pepundhen kula dinten sawangke Gusti badhe medhar wigat menapa sors ingkang penting kang badhe dipun aturaken ngadi nyadung dawuh nyadung deduka lan mangke menawi sampun kawedhar kengadi nguningani kepareng kengadi udun-udun pamanggih udu-udu pakarti murid dantusaken pepadhangipun Gusti kula ingkang suwun kambok ratu badhe medharaken wigatos menapa kepareng derek nyun mitrang nyun pangtosan kambok ratu ingkang sot banget nggone nandang priyantin. Apa priyantin ingsun windu kesumo nalikane respati legi kakawuri ingsun sakjroning ndhuwing sunya pena ing kono kanane negara Tasikwedi keblaburan samudra madu. Nuwun inggih Gusti kula ingkang sampun samudra mengalap alap bumi kraton Tasikwedi gejok titir dosa nyumunya ngangkrang nalika sakmono kraton gapura Tasikwedi gugrup kegawa lambak agung kang mengalap alap kakang Mati gandeng pangukir Thank you.
Koko sing tumpo kemelun-kelun. Neneng kentia sanga peke kawan ku sangguning jajan. Pamuring sukmo sinuk moyo winah yuwe ngasepi sinimpan teling kalbu pambukaning warono iku nang sempenggala kari iki kakang pati gadhing pangukir nuwun-nuwun inggih Gusti kula kadru pepunden kula nalikanipun raspati legi kang kawuri Gusti sajroning nendra nyumena negara Taskodi keblaburan samudra madu mengkono kuwe kakang pati samudra mengalap-alap bumi ing kraton Taskodi nganti kelakon gapura kraton gugruk kena dayane lambat aku kang mengalap-alap kakang pati.